Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fahal antum muntahun. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mesine utai arak. Ini sesuatu sing memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Alladzi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno apa ladzi al aqla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Berhala ayil asnamu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Terus ay kudahul istiqsam tegese wadah sing nggo ngundi nasib. Niku riyen ada jahiliyah niku di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalam didakok teng ada terus sitok ditulis amaroni robbi sing setunggal ditulisi napa nahani napa robbi sing setunggal netral. Terus mendet nak tepaan sing amaroni robbi berarti sida lunga, nak bisnis sida bisnis. Nak pas nahani robbi berarti napa boten sida. Iku ridun, iku barang sing jejemberan atau barang sing ora bener. Ay khabithun tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqzarun terus hiji. Ridun iku barang sing elek, ay khabithun tegese sing elek. Ay mustaqzarun terus hiji. Min amali setan saking perilakune setan. Alladzi kang zayyinuhu kang maes-maesi alladzi rupane setan yuzayyinuhu kang maes-maesi sapa setan kuwi wong. Fastanibuhu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas khamr. Utawa fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing rijes. Airit sategese rijes nggih sesuatu sing jemberno sing jorok. Al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihi rijes an hadil asya saking ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khamr, maisir, ansab, asnam. Antafale ento nglakoni sira kabeh, antafale ento nglakoni sira kabeh ing ikhlas rijes. La'alakum menawa sira kabeh tuflihuna iku bejo kabeh. La'alakum utawa supaya ana sira kabeh tuflihuna iku bejo kabeh. Innama yuridu amsine ngarepno sapa setan setan. Ayu ki ayen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu sing mabukno, cek koplo, cek pupau, utawa jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu ki ayen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh al adawata ing kebencian atau permusuhan. Wal baghdha lan tegese kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan itu menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing ndadekno mabuk, ndadekno kebencian. Idza ataitu nalikane nekani sira kabeh huma ing khamru lan maisir. Lima krana perkara yahsul ingkang hasil apa ma fi ma ing dalem khamri wal maisir. Lima krana perkara yahsul kang hasil apa ma fi ma ing dalem khamr lan maisir minasari saking keelekan. Wal fitani lan pira-pira fitnah. Minasari saking pira-pira keelekan wal fitani lan pira-pira fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah utawa iso menghalangi apa ikhlas kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khamr lan maisir. Ang zikrillah saking eling ning apa. Wa ani salat lan saking ngalang-alangi ang zikrillah wa ani salat lan saking salat. Kula baleni iki. Ang zikrillah saking eling ning Allah wa ani salat lan saking salat. Lan iki khassaha bi zikri ta'ziman lah. Khassa ngususno utawa Menspesialkan, khususno ha ing salat bidzikri kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan sholat, tapi Allah masih menyebut wa anis sholat, an zikrillah wa anis sholat. Khosso ngususno sapa Allah ing sholat bidzikri lawan disebut. Ta'ziman krono mulyakno utawa ngukuhno utawa napa penghormatan laha maring sholat. Fahal antum muntahun. Mbok yo mendo sira kabeh. Bina cara balaghah hal di makna nahi. Fahal antum muntahun, mbok yo mendo sira kabeh. An ityanihima saking nekani napa jenenge khamri lan maisir. An ityanihima utawa saking cara sani bersentuhan, bersinggungan saking khamri lan maisir. Ai intahu tegese mendo sira kabeh. Wa athi'u lan taat sira kabeh Allah ing Allah, wa athi'u lan taat sira kabeh Rasul ing Rasul. Wa dzaru lan wedi sira kabeh al ma'asi ing pira-pira maksiat. Fa in tawallaitum mongko lamun mengo sira kabeh ani taati saking taat. Ketika kamu berpaling dari taat, dari keharusan taat, fa'lamu mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulina. Sak temene iku ing atase rasul kita. Yen riyen nggih nabi rasul, saniki ulama. Mo al balaghul mubin iku mau nyampekno al mubin ingkang jelas. Ayat iblagh tegese nyampekno al bayyinu ingkang jelas. Maksudnya nyampekno amanat Allah. Wa jazaa'ukum alaina. Utawi pada akhirnya hisab sira kabeh iku alaina ing atase, iku alaina ing atase. Pun iki monggo di maknani bareng-bareng. Terus niki wahyu Allah, jadi wahyu Allah tentang sing terkait makanan sing memabukkan. Kalau mulai saking keterangan fikih, bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai saking keterangan fikih, khamr itu haram. Khamr itu riyin-riyin itu perasan anggur yang memabukkan. Terus asirul inab, ya, sesuatu sing dibuat saking apa perasan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa perasan anggur niku terus menjadi umum, menjadi kulluma yukhamirul aqla, setiap yang memabukkan, baik itu dari napa perasan anggur napa liyane kados pil koplo atau sabu-sabu, itu semuanya haram. Jadi semua muskir sing alladzi yukhamirul aqla. Ya, ini kalau cerita fikih ya. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma napa? Iya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Sing mujma' alaih itu kan khamr itu min asiril inab. Ini itu peresane anggur sing sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inab ya, peresane anggur itu faktore memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sabu-sabu dan sebagainya, cek pil koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Nah, saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekno mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi. Mangane daging wedhus berlebihan sehingga gliyeng-gliyeng setengah mabuk. Atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias. Karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Ya, sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias, orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka, ini ku cara pemahamannya terus liar. Ini ku wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sama nak maknane khamr, asal usulnya khamr kita kados teng surat Yusuf ini aroni a'siru napa? Khamr. Jadi sesuatu sing saking a'siru saking peresan anggur. Ya. Coba ini malah itu secara fikhiyah. Ya, jadi secara fikhiyah itu khamr itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan, dia diarani khamr, dia berarti haram. Terus maisir. Maisir itu totoan. Riyen ya totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Terus saat ini ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan kados SDSP sampai macam-macam, sampai saat ini togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus ansor. Ansor itu cara saat ini tempat sakral, ini tempat yang dikeramatkan, yang disucikan. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religi, makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bedino zino, bedino nopo, nak kok tempat-tempat sing ape dienggo ngundi nasib itu nak ra ning pinggire Ka'bah gak marah. Jadi dia ini ya jahiliyah, tapi ketika nentokno nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral. Ini kasus nopo? Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah nggih mboten tiyang Arab sedanten ya, tiyang Yahudi, tiyang Kristen ya sami dalam hal ini. Jadi kados tipak Gua Maria napa teng tembok ratapan. Sampai saiki nak tembok ratapan nak bek surat. Wong Yahudi nak duwe karep nasibe ditulis ning surat terus didapat teng tembok napa? Ratapan. Misalnya wong Islam ndonga meneng kene ya ora pangeran, tapi iso nangis nak ning ngarepe napa? Ka'bah. Lah terus tenggene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas أمرني ربي, Tuhan menyuruhku. Terus نهاني ربي, Tuhan melarangku. Terus sing sitok netral. Terus dikocok, dia nak ape lunga atau nentokno hal yang penting ngambil salah satu. Engko tepakan nak نهاني ربي berarti gak itu. Nak أمرني ربي berarti sih itu jenenge azlam. Darani kuda istikmal, istiqsam. Wadah sing ngundi napa? Ini kalau tak cerita. Semua itu kata Allah itu من عمل الشيطان. Itu semua itu perilaku setan. Itu tadi. Jadi khomer jelas marai mabuk. Terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu marai khurafat, marai bid'ah, khurafat, syirik dan sebagainya. Terus فاجتنبوه لعلكم napa? تفلحون. Itu wau kula matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan رجس من عمل الشيطان. Ya, satu jejemberan sing من عمل الشيطان. فاجتنبوه لعلكم napa? Terus diterangno Pangeran إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر napa? والميسر. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Jadi kalau balik malih tentang hukum kias. Wong nyabu, ya, karena setengah mabuk itu tersinggung sithik nggih jotosan, terus melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang bener hukum kias itu tadi. Wong mabuk kekuasaan atau mabuk rebutan proposal itu tersinggung itu karena. Lah itu ketok bener iya bahwa khomer tidak harus dimaknani mabuk putau. Di mabuk putau ya haram, mabuk kekuasaan ya haram. Engko padha-padha akibat anggere mabuk ya يوقع بينكم العداوة apa? والبغضاء. Kowe mabuk cewek itu tukaran padha kancane. Mabuk proposal kekuasaan ambisi kiai, ya mari tukaran mbek padha perebut proposal. Kowe ambisi mimpin, ambisi kiai nganti mabuk ya mari tukaran antar nopo? Iya. Nah, ini kula cerita. Sebab itu ning gone Ihya sampean delok ngene, teng kitab tafsir. Itu Sayyidina Ali nak ngelem awake dhewe niku. إن هاهنا علوما جمة لو وجدت حمالة. Ning dadaku lho ilmu ada, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu jadi Sayyidina Ali. Lah itu ketika Imam Ghazali, ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah dawuh إن للقرآن ظاهرا وباطنا. Quran itu punya sisi dohir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi dohir misalnya khomer itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu, tersinggung sedikit gitu tukaran kados berita-berita besar sergap itu nak anggere ana kekerasan apa boleh gak do. Tapi kemudian makna batinnya, ya apa saja yang bikin kita mabuk? Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan, proposal. Iku ya marai يوقع بينكم العداوة apa? Ya sama, itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama ولو أن ما في البحر seperti. Walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat napa? Kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena, laut jadi napa? Mangsine cara kiai kuno niku ora ngarah selesai lah ma nafidat napa? Kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat no riwayat saking Nabi teng Ihya, teng kitab-kitab terangno inna lil Quran dhahran napa? Jadi ada sisi zahir ya, ada sisi napa? Batin. Meskipun aliran ya terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu makna itu juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk makna dhahran apa? Batin. Misalnya nak pun ngaji Hikam itu kan sering, Hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna zahir. Misalnya ngeten. Dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian Hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha napa azillah wa kadzalika ya. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta napa? Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene Raja Sabah, dan ini dari Yaman. Ya, laqad kana li saba'in fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat Hudhud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan inni ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bon, ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Nah, jadi pasukannya sing kuat-kuat, dong pasukannya Bilqis sing kuat-kuat dong. Wong cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang iki, kula sing bisa ngangkat gunung. Mergo nek cara Kiai Jawa ora ngoten. Jin sing mantep sing kok Baghdad. Lah nek ana wong kejinan iku ditekakno jin kok Baghdad. Mergo jin lokal nak trimo jin ketonggo, jin kene kan kalah. Oh, ini mak mau mitos. Ya. Jin kalah mbek Pangeran niku sing karuan aneh-aneh. Ngobati penyakit jin. Oh, kula di kanca tukang ngobati penyakit jin, niku nak nyuwuk suwi ra mari-mari. Bareng wonten sing kejinan kula parani iso mari tanglet. Gus, kok mati sampean? Lha kowe kesuwen nek ana jin ke Baghdad. Aku langsung nunjuk tulung Pangeran nak malah cepet. Mana aneh. Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline urip sederhana, agama iku gampang. Ayo juga butuh nangis ya, ngenteni ketemu Ka'bah. Butuh takwa Pangeran saiki gak kena. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono ku digawe angel senengane. Apa nangis eling Pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah engko ya eling meneh pas ziarah kan maksudnya. Oh, walhasil intine niku ketika Bilqis niki cerita Zoran Wabatnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin napa syadidin wal amru ilaiki fanzhuri madza tak. Kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan-hadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan-hadapan. Nah, nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin napa syadidin wal amru ilaiki, keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqisnya pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha napa azillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu a'izzata ahliha azillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kados Indonesia riyen dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ke ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Jadi wa ja'alu a'izzata ahliha napa? Azillah. Orang terhormatnya dibikin azil. Azil. Itu makna fisik, makna dohir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu في قصة بلقيس مع سليمان. Nah, kemudian makna batnannya, makna batinnya, ya seperti hati. Hati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis, kiai lah, nak umat iblis. Buayang ora iso beda rondo, ora iso fisik, urip lara kabeh. Wong ning donya pisan kok ngono dilarang, ngene dilarang. Ini bayangno sing enak wis pokoke kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten iku, maksiat sing metu. Dan itu dia saat umat setan, manusia saat umat ora iso bayang, enak salat tuh ning ndi? Enak religi batin sing sifatnya religi itu ning ndi? Lagi umat edane. Jadi bayangno enak ngene ning klub ning ngene mah. Tapi sama, ketika kamu sudah berhasil ladzat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil وجد حلاوة الإيمان. Misalnya pas sujud nang Pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang Pangeran, kowe ya janggal. Enak ini kelas opo? Wis gak kepikiran barang-barang maksiat kok nganti kepikiran kepengen maksiat. Bayang enake mboten saged. Pas umat Islam ini, gitu. Enggak sekian detik kita akan pernah begitu gitu. Baik yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah. Nikmati saat-saat bener-bener لذة الطاعة. Lalu kalau riyen wingi ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam saka maksiat. Itu yang dimaksud إن الصلاة تنهى عن الفحشاء napa? Jadi kowe nek wis salat puncake ladzat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Kowe mau nikmati إن الصلاة nikmati ya Allah, pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Wis sujud, kula mulai lahir sing wujudno nggih jenengan, sakniki urip gawe jenengan, sok ben mati ya balik teng jenengan. إن صلاتي ونسكي ومحياي itu kan ketika saat itu hadir, itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa mak? Iku nunjukno ati iku mau sitok tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mbek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane, yo janggal mbek toat. Misalnya wong biasa nakal, ya enak itu dikit kok rugen topo. Tapi nak pas toat dia ngoten manusa. Lah dunya pisan udah maksiat lho. Nah, itu makna batinnya itu tadi إن الملوك إذا دخلوا قرية دخلوا قلبا. Jadi satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur yang lain. Begitu juga Nabi nak dawuh ya ظاهرا وباطنا. Misalnya Nabi ngendikan لا تدخل ملائكة بيتا فيه كلب أو صورة. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah dan di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati sing kono kemrungsung. Jadi كلب itu tomak. Jadi serah di duwe arep-arep terus iku serang arep klebon rahmat. Pamulai arep-arep duit gede. Untuk 50.000 aja arep-arep duit 10 juta, malah kemrungsung كلب kabeh iku Enggak, macam كلب itu simbol sangka tomak. Mulane agar Quran nyontohno tomak itu فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه napa? Ya, asu itu pas dhewean rambut sentak melet-melet, kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah, itu لا تدخل ملائكة بيتا فيه كلب. Malaikat tidak akan masuk rumah ati sing ning kono ana كلب, ana mental to. Tomak. Ya, tomak itu tidak harus dengan uang, harus entek. Misalnya kalau pulau mulang jenengan terus tomak, kepengen dihormati, kepengen sampean mau ngiyain aku tok orang itu dia itu ya كلب. Dia biasa mawon. Makanya orang tuh harus dilatih, dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena أمر الله, Allah menyuruh saya mengajar. Dan فأجره ya على. Jadi sama harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanye لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على. Tiap mulang, tiap dakwah ngono, aku ora arep-arep diopahi. إن أجري إلا على. Tak arep-arep opah sangka apa. Kiai saya kira wani gantinya. Tapi kita disyariati gitu tadi, disyariati kok sithik nih. Ini wow nih. Banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mergo angger terlalu terbuka, ujung-ujungnya terkompensasinya ya terus dunia. Nah, sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulang tok, pas sholat tok. Karena kalau dituruti terus ini kok rawan gak إن أدري إلا على الله. Nah, itu kan rawan, artinya rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak maksudnya rawan tuh. Nah, itu jenenge apa? إن للقرآن ظهرا apa? Sebab itu Sayyidina Ali saking diirim إن هاهنا علوما جمة لو وجدت حملة. Ilmu ku kakean, tapi sapa sing layak nampa? Jadi dekne dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten nggih. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu lho. Nek saya Sayyidina Ali kan buyute napa? Bingung gitu loh. Apa meneh? Ya itu tadi, ilmu itu tidak ada habisnya. Dan dia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali Hikam nerangno makna batni, makna batinnya itu ya masuk akal. Paham ya? Kalau ini tumbas tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu الحمد لله الذي أنزل الكتاب، الحمد لله الذي جعل الظلمات والنور، الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض، الحمد لله. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Piye alhamdulillah itu قول الشاكرين, sesuatu sing dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarah ning gone atine wong sing apen rupek تضيق في الدين تحرف في الدين. Mulane kena dadi kiai cek santri. Angger atimu ora padheng, ora ngarah kelebon Quran. Men sumpek-sumpek, sumpek ra duwe dhuwit, tukaran sumpek, geger mbek tangga, mbek mertua, ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nak sumpek kok angel muni alhamdulillah. Padahal Quran dibuka ambek alhamdulillah terus. Quran niku ora ana dibuka ambek astagfirullah. Mergo astagfirullah wis simbol wong sumpek. Innalillah. Oh, apa meneh dibuka ambek innalillah. Malah nek dadi kiai kudu setengah uraan, muga uraan luwih dekat muni alhamdulillah. Nyatanya kalau uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batnan, makna batin, yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. الحمد لله الذي أنزل الكتاب، الحمد لله kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. تبارك الذي نزل الفرقان، الحمد لله الذي أنزل الكتاب. Tidak ada dimulai dengan astagfirullah atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tanda fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho mbek apa sing dikersakno Pengeran. Paham? Itu jenis makna batnan. Nah, sebab itu khamr ya kayak itu. Mabuk. Nah, mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflek kok dibedo wong terus tersinggung jatuh. Nah, makna batin ini mabuk kekuasaan, mabuk dan ini aku kesinggung ngamuk. Wes kok dia ini di ora kurang. Iku yang ngamuk tenan ya. Ya ada wal baldo kan tenan ya. Ya papare mabuk, umpama kira mabuk entuk, ya biasa-biasa wae itu. Ujung-ujungnya kayak tersinggung mergo mabuk entuk. Nah, cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Dari pas dijadi ini mau cair. Nah, cair ya kena, orang ya kena. Loh, ketika orang tenang kan wong awale ra mabuk kan ya biasa. Ya, tapi awalnya mabuk ya. Ya ben aku ada apa? Itu kan iku makna batin. Nah, ora tak lebokno ati. Ya kan sama kan, mabuk bisa fisik, bisa non fisik. Cara bahasa Arab iso lafzi, iso makna. Iku jenenge ilmu. Iku ning ilmu tafsir ngoten keterangan. Kita ya bener, anggap ae bener, nek wis kok repot. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح. ليس ora ana iku على الذين آمنوا ing atase wong sing iman. وعملوا الصالحات. Sama nak niku nggih supados tahqiq nggih. Niku tenggene ulum tafsir ini kula akan cerita nggih. Kula mun tak niatin nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz يا أيها المزمل. Secara fisik, saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini kan redeg. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib redeg. Bareng redeg mulai muni ning Khadijah, "زملوني زم." Aku kemuli mergo redeg. Terus diarani يا أيها المزمل، يا أيها المد. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir. Juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjukno tunak-tunak males. Jadi يا أيها المزمل, Mas, iki tugas akeh, kemal kemul nang tenanan dakwah. Sebab itu kiai yang kudu energi, kudu gak kemal kemul. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi, يا أيها المزمل. Jadi makna makna zahirnya itu tadi, memang faktanya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil itu mutakasil. Jadi wong sing males-malesan iki suwaye قم فأنذر وربك napa? فكبر. Suwaye dakwah قم فأنذر وربك kemal kemul ora barbar. Lho kan dia kan, mulo ngomong, aku sing tuku kitab sing kitab. Enggak tak jual murah. Ora bati-batinan nih. Lho tenan. Ora masuk akal. Ketika di mana di batin ngoten ada masuk akal. Ya tidak janggal, memang iya gitu. Ya kan gampang kan, mana nih Quran itu gampang itu. Karek ana sing nampa layak ta ora terus dinani. Sing dinani kan pokro lho, ora ngomong ngono. Oh, aku kok akeh, to iki nampa. Gak karu-karuan. ليس على الذين آمنوا. ليس ora ana iku على الذين آمنوا ing atase wong sing iman وعملوا lan nglakoni sapa الذين الصالحات ing pira-pira ngamal saleh apa جناح apa dosa. فيما ing dalem perkara طعموا kang wis mangan sapa ngake أكلوا tegese mangan sapa ngake من الخمر والميسر قبل التحريم sedurunge diharam. إذا ما اتقوا nalikane akhire takwa sapa wong. Tau ngono lah tapi akhire takwa المحرمات tegese takwa ing barang-barang sing diharam. وآمنوا lan padha iman sapa الذين وعملوا الصالحات. ثم اتقوا mongko ngono takwa sapa ngake وآمنوا وعملوا وآمنوا أي ثبتوا على الإيمان tegese tetep ing atase على التقوى ing atase takwa iman lan iman. ثم اتقوا mongko nuli takwa sapa wong akeh وأحسنوا lan bagus sapa wong akeh العمل ing amal. والله ta'ala يحب seneng sapa المحسنين ing pira-pira sing nglakoni ihsan. بمعنى أنه يحب. بمعنى أنه lan makna sak temene Allah يثيب. Iku ganjar sapa Allah هم ing muhsinin. يا أيها الذين آمنوا eling-eling wong sing iman ليبلونكم الله. Yektine bakal nguji كم ing sira kabeh ليختبرنكم. Dadi bakal nguji كم ing sira kabeh sapa Allah Allah بشيء kelawan perkara. يرسله لكم kang nglepas sapa Allah ing شيء لكم maring sira kabeh من الصيد saking buruan tanah haram. من الصيد saking buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu صيد البر. Niku malah صيد البر sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Ya, وحرم عليكم صيد البر ما دمتم napa? حرما. Tapi aneh Pangeran pas haji, pas derenge tahallul, malah kathah صيد napa? البر. Manuk-manuk doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah diburu. Ya iku Pangeran malah muji jenenge ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله napa? أيديكم. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. أي الصغار tegese kewan-kewan sing cilik منه saking صيد تناله أيديكم. Kang merkole ing صيد apa أيديكم pira-pira tangan ira kabeh ورماحكم lan panah-panah sira kabeh. أي الكبار منه. Tegese sing gedhe منه saking صيد. وكان ذلك في الحديبية lan ana apa ذلك kono-kono peristiwa iku في الحديبية kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. وهم hale sahabat أصحاب محرمون iku lagi ihram kabeh. فكانت mongko ana apa الوحش apa napa jenenge buruan, buruan hewan-hewan liar والطير lan manuk. Iku تخشاهم iku napa nungkepi kula makna Jawa ya. Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham. تخشى niku nungkepi cara Kiai Jawa Rembang. Napa maknane? Banyak itu, banyak yang melimpah sampai meluas nih jenis تخشى. Kados فغشاها ما غشى إذ يغشى السدرة ما يغشى. Ketika Arasy diliputi oleh cahaya nur, cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nah cara bahasa. Napa jenenge? Enggak nggih ngopo. Tapi ya ora karepe. Ora yo nggih. Boleh tak apa Pak? Aduh, preman konflik itu. Oh, Ora kegiatan, terus kegiatan. Konflik umum repot to, kiai nganggur. Kiai ora sibuk, ora di kegiatan konflik. Ben digo napa? Iya, dan barang sing didu wong liya. والطير utai manuk تغشاهم napa? Meliputi هم, pokoknya banyak melimpah في رحالهم ing dalam gon-gon manggone wong akeh. ليعلم الله, iki jenenge ujian supaya mirsani sapa Allah apa علم ظهور kelan ilmu sing ketok من ing wong. يخافه kang wedi sapa wong ه ing Allah بالغيب ing dalam wektu ghaib. حال te dawuh بالغيب حال dadi hal e غائبا saat ghaib. لم يره kang ora mirsani sapa wong ه ing Allah. Meskipun wong gak iso nyekseni Allah langsung, nak wedi tenan ya tetep wedi. فيستمتع mongko ngedohi sapa wong الصيد ing buru. Mohon nggih dirumahkan. Mau kadung nerangno makna zahir mbek makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram صيد البر ما دمتم. Tapi Pangeran duwe sunnah, anggere ngaramno itu malah dicoba, diuji. Ini wah, akhirnya malah banyak صيد البر yang mudah tertentu. Begitu juga kasus cerita Bani Israel. Cara tiang Yahudi itu hari suci kan dino Setu, ya. Ngantos sak mangke kan Setu hari Sabat, hari ini tiang. Ya, Pangeran melarang berburu dino napa? Setu. Tapi Pangeran jadi ujian ini, إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا. ويوم لا يسبتون malah لا تأتيهم. Jadi wong Yahudi diharamno buru dino Setu. Tapi nak dino Setu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi إذ تأتيهم حيتانهم يوم napa سبتهم. Jadi iwak-iwak itu, ikan-ikan melimpah justru saat dino Setu. Lah, nek ora dino Setu. شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. Nak pas ora Setu ora pati teko. Mane Pangeran nak nguji mesti mbek barang-barang sing pas. Ini kasus sakniki. Kiai itu paling sering fatwa, wong aja kedu, aja geman kecoba duit. Tapi Pangeran yo pinter. Sawangannya apa ono duit medhun. Pangeran hampir nyoba mbek barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng duit. Tapi diuji sawangane duit pe medhun gampang. Lah, pas ora diuji, pas kita sufi-sufi ne, duit ra medhun. Oh, niku jenenge diuji. Nggih, kula tuh kanca kathah sing latihan kiai. Lha nggih, zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba wong wedok. Saiki kiai sugih sering ana rondo konsultasi mbek aku. Aku menungso ya kepikiran. Tetep diuji. Iya, nak kowe poligami gak apa-apa, lah nek ora poligami ya haram tenan. Ya, kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kowe nak jadi kiai melarat, cobane ya melarat, tukaran mbek bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek wis mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono iku coba parek dhewe. Kowe tukilah jawa ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Nah, perawan ibadah, seneng kiai dari ibadah. Lah, kiai ini seneng rondo itu dosa. Mulane jadi kiai ku lara, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Jarene kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Lah, saiki nek walikane wong alim delok iku. Sedekah. Lho, iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parek. Niku mau wong wayahe haji ora oleh صيد البر, malah صيد البر ku gampang. تناله أيديكم ورماحكم. Begitu juga wong dina Setu dilarang berburu. Malah إذ تأتيهم حيتانهم يوم napa سبتهم. Cara santri pas latihan tirakat ngono. Pas puncak tirakat malah bodho akeh. Terus nanti nggih kados sakniki kan kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan warok. Kita pernah lama bangga ra entuk duit ke pemerintah. Nah, saiki wayahe dicoba. Lho, enggak, ini Bataria wajar, enggak apa-apa. Wong ana takdir. Bukan biasa, bukan enggak biasa mawon. Nggih, ini kula mau gampangan. Iku wis sunnahe Pangeran, lagi barang dilarang diparek. Diparek. No, itu biasa. Ya mun biasa-biasa, mboten enten napa-napa, biasa-biasa mawon. Kok GR sampean ora? Wah, angger dilarang diparek. Nah, itu makna batine. Ini ku تنالها أيديكم ورماحكم. إذ تأتيهم حيتانهم يوم napa سبتهم. Lah, pas ora dina setu ويوم لا يسبتون nggih لا تأتيهم. Ini jenenge coba. Nah, tujuannya Allah ben iso sapa sing takwa tenan. Ini jenenge ليعلم الله من يخافه. Oh, iya. فمن mongko sapane wong اعتدى. Iku ngliwati batas sapa من بعد ذلك sause mengkono-mengkono den uji, بعد ذلك النهي tegese sause mengkono-mengkono den cegah anu saking ma utawa saking صيد البر. فاصطاد mongko mburu sapa wong ing صيد البر فله عذاب أليم. Mongko tetep kedhe wong عذاب te siksa أليم kang lara. يا أيها الذين آمنوا eling-eling sing iman لا تقتلوا aja mateni sira kabeh الصيد ing buruan. وأنتم hale sira kabeh حرم sedang ihram, محرمون ihram kabeh بحج umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani batin, malah tersesat jadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, kalau panduan ke ijtihad malah gak karu-karuan malah. Mbok keleni kabeh malah gak karu-karuan. Angger Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngono. Oh. Masa ini bener batin hati, ono kiai maca tafsir kakan tika di surat, tekem ra cukup maca iku. Mergo kadang wong over. Ketika merasa tahu terus oh. Sebab itu kita harus masih belajar. Kulo piyambak kita sinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi, ternyata memang selalu ada makna itu إن للقرآن ظهرا apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad ya, yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Iku cara bahasa wong kampus. Nah, cara bahasa santri ini sing wis tok mukasyafah. Memang dia dapat ilham, dapat kasyaf dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sampai itu tidak bisa, sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batinia yang karena makna batin itu terus tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu, ya, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan sing paling afdol kan أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Jadi tahlil sing paling populer ning NU kan فاعلم أنه لا إله إلا الله. Redaksi ini kan standar فاعلم أنه لا إله إلا الله. Setiap tahlil لا إله إلا الله. Tapi kemudian terus ada satu sekte, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap لا إله إلا الله makom rendah. Mergo ijek keucap iso muni لا إله إلا الله. Jadi urung iskar, urung mabuk. Mergo wong nek wis puncak eling Allah, ora ngarah keucap لا إله إلا الله. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ning Imrithi فأشربت معنى ضمير الشأن. Sing iso kelakon mau ضمير شأن tok. Ini ku mau hune tok. Mergo nak cara laku kan فاعلم mongko ngerti sira أنه sak temene kelakuan. Ning hune jenenge ضمير napa? شأن. Lah, isine hu ngene iku لا إله إلا. Tapi akhirnya sekte iku pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni ضمير شأن menyenengi Allah tenan. Dadi wiridan gak ilaha illallah, tapi hu hu. Tenang, tenang. Jadi sejarah. Pas niku faktor pendirine, faktore pancen jagat tenan bukan sama ora hu tak iki. Iku jenenge فأشربت معنى ضمير الشأن. Mereka ini sudah menyatu. أشربت itu jenenge wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati, jenenge أشربت. Mergo wong Arab nak dari sesuatu sing menyatu jenenge أشربت. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet, istilah Quran وأشربوا في قلوبهم العجل. Istilah apa? وأشربوا في قلوبهم العجل. Di wong nek wis khabir ning Allah pas puncake muni لا إله إلا الله ora iso, muni Allah ora iso. Isane mau muni. Sebab itu sama nak roh kan sebagian firqah nak wiridan mau iku genteni makna ضمير شأن فاعلم أنه لا إله إلا الله. Lah, kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau kecuman hune tok ora kudure lah itu kan perkara. Kecuman ha hune tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan ya iku ora hadire Allah, keduman gede-gede ketok. Lah, namun repot to. Mbok larang iku wiridan. Iku ora sing krono kon sikil wiridane. Mbok larang wiridan, tapi ora mbok larang kok mau marisi gede-gede tok. Nah, itu kan repot. Padahal standar wiridan ya إذا ذكر الله وجلت. Jadi وجلت قلوبهم wis ilang, sekarang mau beda. Ya sama kayak itu, makna ضمير الثاني itu lahir sangka mukasyafah, sehingga muni لا إله إلا الله iso ane muni hu hu. Tapi krana mukasyafah. Saiki umat hu hu tok ora usah mukasyafah. Lah iku beda level anut-anut yo muni resikone. Lah saiki nak cara jenengan sepundi? Ya nak kita merasa awam sing umum-umum ae. لا إله إلا الله pokoke sing umum-umum. Wae ora usah melok-melok makna ضمير الثاني. Paham ya? Jadi saiki wis akhirnya ya ilmune tak dono meneh, melok sing umum-umum wae. Aku naik kelas terus digo ceblok. Malah satu sing sederhana-sederhana tapi aman. Dibangke pondok gede rano santri ini akhirnya bodoni proposal loro lah. Loro lah aman. Jujur. Ini cerita gue ya, nah salah kok nanti. Tapi jelas pun kata ngoten, jadi mau keduman hadune tok, ora keduman hadi. Ini kan repot to. Padahal riyen udah dadi mitos tenan. Wong kok iso wiridan, kok iso ngaji ضمير الثاني bukti فأشربت makna ضمير الثاني. فأشربت بالحان الألحان nganti mabuk, mabuk itu nganti koyok napa jenenge sinare gitar. Mana rata-rata ulama sufi ora pati ngarangno gitar. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dodolanan piano gitar. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah iku dengan sendirinya joget. Iku jenenge tarawian Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krana asik mbek pangeran. Lah iki wong niru karek joget itu. Pokoke wong zaman akhir dipek enak tok. Ya tunggale rumah santri nak wong dhisik minterno tenan. Saiki kok keduman iso ngongkon mijiti santri. Gak kasil mijit, gak kasil minterno tapi kasil ngongkon mijit. Ya, apa dipek enake? Seorang. Mulane sampean butuh wong luar biasa. Lah kula minterno ora tau ngongkon mijiti. Ya perkarane ape ngongkon Mustofa bukan tuwa. Tapi memang butuh nggih. Artinya alternatif-alternatif pilihan-pilihan ilmiah sing rasional sing wonten riwayat. Kula kan gadah riwayat. Sampeyan agak di riwayat. Sampeyan golek riwayat kula mulai sanad sing hu sampai sing lain-lain wah kontak niku kula gadah sanade. Sampeyan aku krungu-krungu tok. Jenenge فأشربت makna ضمير. Nah, nilai saiki ora krana أشربت, ora krana tertanam mukasyafah ning ati أشربت iki mau ha tok. Misalnya tarian Arumi ya mau nari tok. Riyen tarian Arumi itu berangkat saka شوق إلى الله sampai dengan sendiri enak. Nah, dikata Habib-habib nak mau lidur Rasul, kok nganti joget-joget tenan. Tapi itu banyak faktor majdzub, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Sehingga tidak ada bentuk dibaan yang pakai ضمير غائب. Mergo kaya-kaya Rasulullah hadir kabeh, kabeh diba itu dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya khitab. السلام عليك يا رسول الله أطفأت يجير. Tak semua. السلام عليك أيها. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada السلام على رسول الله, السلام على محمد. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak hadir. Jadi mereka seakan-akan mukhotobah. السلام عليك, السلام عليك. Kasus kita mau Fatihah. Pertama Allah masih jauh, sehingga kita masih baca الحمد لله رب العالمين. الرحمن. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini kok إياك نعبد. Jadi pertama Allah setengah goib, bareng wis mulai hadir, kowe nyebut tak إياك نعبد. Itu memang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه. Jadi kita harus hadir. Nyembah Allah ya kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad kaya Nabi Muhammad ning ngarep jenenge السلام عليك. Jika ulama-ulama dulu Habib-habib nak mau itu Rasul ya masih tenang nanti joget. Wong wonten hadiran itu lagi kisah nyata. Tenggene daerah kula nang Kiai Sepuh, ini Mbah Nafek, itu terkenal Kiai Sepuh khusyuk. Lho niku nak wis wayahe dibak tetep joget. Tapi dia niku wong tak wise kayak gitu juga tidak. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai zaman memang faktornya begitu. Nah, saat ini wah, sampai saya milih apa? Apa milih ranut kabeh ya jogete bareng. Nah, ini terus dilawan. Akhirnya ulama-ulama NU, sing ulama kiai syariat, wes saiki ora usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi, wis tetep eling Pangeran liwat gitar, liwat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora elinge. Jogete. Oke. Cara macan Tamil, cara P3 Jogja ya ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kados ning yai enak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat memang ada model eling Pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat nopo? Ada. Wong artine arfata ya jirota alam ini alam taruha wa qad maddat khutuwa toroban wa kana toroban itu perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wa kana. Ini sing tengene tiba-tiba toroban wa kana ila tilkal ma'alim itu toroban, jadi sudah toroban. Mulane burda itu sing ini kan pas mulut kula terang. Burda itu dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tagad beri jironim bizit, orang sampai mazat tatam anjaram min muklatin gitu. Aku nganti metu getah terus nangis nganti metu getah iku eling wong terus. Ya iku eling Kanjeng Nabi. Mulane pas niku kan bahasane wae terus. Amin tagad beri jironim bizit salami mazat tatam anjaram min muklatin bidami amhabatir rihu min tilqai kazimatin wa umadul barku fi dzulma ini. Gitu. Terus teruhane kan mergo aku ku eling. Eling dosa sing aku akhirnya melanggar sunah wong. Sunah wong sing urip-urip bengi. Jadi ku akhirnya dia cerita dolimi Kanjeng Nabi sing nggawa ajaran bener. Kok ajarannya ora tau tak anut. Semenjak itu terus dibak di apa burdah dimulai ngelem Nabi terus. Di pertama dia ngerasa salah, bar ngerasa salah rindu mbek Nabi, terus dia ngerasa melanggar sunah Kanjeng Nabi. Terus beliau terus madeg, terus ngelem-ngelem ning Nabi nganti sak enteke burdah. Nah itu redaksine kan ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana. Terus waghfir lana ma madha ya wasi al karim itu terus ngelem Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul mbek Nabi. Paham ya? Jadi kehadiran Nabi itu harus bener-bener. Lalu ulama-ulama sing jan mukasafah tenan. Dia kudu nate ngimpi ketemu Nabi. Nabi orang ngiyai orang ketemu Nabi orang keren. Orang batin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Lah sing Nabi ini ora mati ngakoni kok pede nemen-nemen. Malah sadol umat barang. Pak wirang ngakoni. Oleh Jepang era terdaftar. Tekan Kanjeng Nabi. Nah, tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya, bahwa pada posisi majdub ya, terus dikenal istilah jazab. Niku maknane majdub jazab itu wong wis ketarik mbek pangeran. Ya niku wow, memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil ya, menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan Kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno Kanjeng Nabi. Sebab itu domire iku hok kitab sedanten. Paham ya? Ini asal usulnya Maulidur Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamatsalu bisu. Wong sing ngimpi ketemu aku ya ketemu tenan. Mergo setan gak mungkin mendo-mendo awakku. Man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamatsalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya ngimpi Nabi itu dadi klenik. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru itu ngimpi ketemu Nabi. Lah itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena saat, tapi karena mau kamu ciptakan. Itu cara bahasa politik yang ngono wae mbok rekayasa. Senenge ra pati asli tapi kepingin entuke tenanan. Ini wis repot. Nah, itu binane umat ra pati tenanan entuke ben akeh lah. Oh, ngoten niku mun rekayasa, ngoten niku mun. Mulane akeh ora mimpi ketemu Nabi tenan. Ora tangi junub pira-pira. Orang ngimpi ketemu Nabi malah ngimpi ora karu-karu. Umpamanya ora adune, barang ra adune diadu-adukno nggih repot. Lah itu Burdah dikarang, sampean delok, redaksine ra ngoten. Sampai cerita sebut ini إني ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي وشد من شغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشفا مترف الأدم. Aku zalimi sunnahe wong sing أحيا الظلام إلى. Sing ngurip-ngurip bengi. أن اشتكت قدماه sing sampai dlamakane wae aboh. Jadi ini mulai Sohibul Burdah nyifati. Jadi beliau itu mantan penyair, terus dia penyakit falis, itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem Nabi, ya oleh kudu bengi tak gawe nyanyi, tak gawe jadi penyair. Padahal bengi ini Nabi أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم. Nabi itu sampai saking seringnya sholat nganti sikile itu napa? Aboh. Begitu juga Nabi saking kepingin tirakat sampai pas lesu wetenge diganjel watu. Saiki wis warak lagi bentuk luwe akeh. Oh, itu kan وشد من شغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشفا مترف ال. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri Gunung Uhud siap jadi emas demi nopang perjuangane Nabi. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما. Padahal Nabi tahu ditawani Gunung Uhud jadi emas gak gelem. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya bocah nyimpul loh, betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan, kesusahan hidup ora artinya. Mergo Nabi wis puas sampai hayatul akhir. Akhirnya jenenge wis makome والآخرة خير لك من الأولى. Akhirat itu bener-bener خير لك من الأولى. Misalnya sampean ngaji wis ngrasa ikhlas, wis puas. Lah kowe jek tersiksa ra disenengi wong atau tersiksa wong ra salam tempel, berarti kowe jek kepengin donya. Nah, itu seneng akhirat paling ikhlas yo puas, mergo والآخرة خير لك من الأولى. Lha iku jos nak makome ngono. Ayo cek gampang tersiksa, mutung, konflik. Oh, ra mutu. Tapi basaria ya, nah basaria basaria. Tapi tetap ora mutu. Ora basaria basaria. Mergo makommu urung والآخرة خير لك apa? Nak makommu wis ngono itu biasa masalah duniawi. Wong kula bayangno umpama sing ngaji teng mriki gedhe kula sedanten. Sak misqala dzarrah kula ora ngarah susah. Kepikirannya ora. Blas. Ora krana sombong boten, pancen wong Islam kudu رضي الله عنهم ورضوا. Kita mikir diridani Allah ta ora? Mikir diridani Ruhin, Ruhin itu waler ora ono. Ora ono. Lho nggih. Dibandingno Allah manusa apa? Wong kita Islam berarti رضي الله عنهم ورضوا. Lah soal kita apik mbek wong pancen perintah Allah kan apik وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Ora ono apik kita krana kompensasi, apik ben diapiki. Ora ikhlas jenenge. Apik sithik wae njuk ngapiki. Niai rong dina njuk dhuwit akeh, njuk proposal. Kan nek niat niai sing ikhlas. Lah nek sampean tak lah proposal kok ora enggak haram. Tapi ra pati bener, ora haram. Nah, harame boten. Senengane sing nganggo dalil fikih. Nah niku Gusti bang kecekel wong iki. Lah nek wong dhewe manfaat. Buat sekali-kali khusnudon mbek wong. Senengane timbang kecekel wong dia, ya nek wong dia manfaat. Senengane ribet. Tapi ra apa-apa, jelas kok ora. Ayo pancen ngoten ya mau lak judule iki nari Quran doron apa? Bukan. Ya judul niku ilmu guyon ora usah lebokno ati. Tapi sing jelas ben roh asal usul ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni لا إله إلا الله, isane muni hu. Terus terakhir mau karek hahu tok ora eling pengen. Jalaluddin Ar-Rumi saking asike mbek Allah kan cara masuk akal to. Orang karena di bar karena ada penari telanjang apa iso joget. Saking senengnya menikmati irama musik malam. Kenapa orang nggak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas Jalaluddin ini bener, cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget tenan. Tapi kemudian terus joget Ar-Rumi jadi tarian, jadi paham tarian Ar-Rumi. Ya, tapi sing jamin ilinge pangeran mbek tariane. Ya sing hu sing jamin gak. Sing jamin to. Tapi sudah ora oleh lho, tetep ora oleh. Ora sing hu terus gua anggap wah niru-niru ya. Iso wae eling Pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man desapa wong kota lalu mateni sapa man hu ing ikhlas sayyidul barri mingkum sangi sira kabeh mutamitan hale jarak. Fajaza umisuma kota alaminan nam. Fajazaun mongko ana piwales niku cara wong kaji jenenge diam, angger melanggar jenenge napa? Diam bayar kapitan ini kelan tanwin. Wa rafi malan rafa'na perkara badhe sawise jazaun. E fa alai jazaun. Mongko wajib ngatasi wong jazaun te piwales. Wa te jaza iku mislu ma kota alaminan nam. Iku mislu majus padane perkara kota kang mateni sapa menan saking raja kaya. Sibhihi tegese sing serupane nak. Fil koting dalam kejadian ya fi qiraatin bi idhofati jaza lan qira idhofai lafaz jaza. Jadi sebagian qiraan iku fajaza u mislima kota. Jadi mboten nak qiraah kita kan fajaza mislima. Sebagian qiraah berarti fajaza u mislima kota minan na'am. Iki jenenge wa fi qiraatin bi idhofati jaza. Yahkumu ingkang ngukumi bi iklan iklan jaza bil misli iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa adin kang duweni adil mikum sing sira kabeh. Tetep fa'alaihi. Dawa adin kang duweni adil, wong loro kang duweni adil mikum sing sira kabeh. Lahuma fitnatun, lahuma tetep keduwe dawa adin fatonatun te kecerdasan, fatnatun te kecerdasan. Yumayizani kang iso bedakno sapa dawa adin. Biha sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya. Ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah saidul bari. Jadi misalnya ngeten nggih. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung menapa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah niki terus terangno, waqat hakamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas wa Umar wa Ali radhiyallahu anhu fin amati ing dalem burung unta. Misalnya wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, ya berarti kafaroe sanksine dibadanatin kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Ubaidah fi bakari wasi ing dalem sapi alasan wa timari dibakaratin kelan sapi. Nah, sapi alasan iki sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi dobi ing dalem dobi. Kewan dop bisatin kelan wedhus. Dop iki derung cuma maknane trenggiling sampai kawuk sembah wong ora melok duwe kewan iku melok ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan sayyidul bari ana kafaroe. Wa hakamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar wa Masul Hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wedhus bisa atit. Li anahu krana sak temene burung merpati wis dua nyerupani apa hamam ha ing sat fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngokopi ngombe dianggap kembar. Hadiah krana dadi hadiah. Halun min jaza. Yaiku nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Mesti disedekahno ning fakirul haram, fuqara al haram. Balighul Ka'bah iki kan tumeka to Ka'bah. Jadi misale bariku disedekahno ning nggone wong seputar Ka'bah. Ayo balighu tegese nyampekno sapa wong bi iklan sayyidul bari al haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong bi ing dalam haram. Wa tasaddaqulan sedekah sapa wong bi iklan ikilah niku wau nggih. Jazak wau lawan. Nggih jazak niku wau jamin ala masakin iki ngatasi wong miskin-miskine tanah haram. Wala jusulan ora wenang apa ayat bakal ento nyembelih sapa wong haitsu kana kirane ana sapa wong. Ora oleh nyembelih sak sembarangan. Kudu balikul napa Ka'bah. Wa nasbu tena sampe lafat balikul Ka'bah nak tan harana dadi naat lima qobla. Maring barang sing sedurunge dawuh balikul Ka'bah niku naat saking hadiah. Wa inudi fasana jento diidhofano apa lafat balikul Ka'bah. Di anak idhofa tau kron saat temen idhofa lafat balikul Ka'bah latu fi. Iku lafziyah dening lafziyah. Latu fi ora maidaya apa idhofa ta'rifan ing ta'rif. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana iku bisa iki kedue buruan apa misun padanan nana ami sanging kewan-kewan sing niku sing raja kaya cara wong Jawa maknane raja kaya kados wedhus sapi. Kal usuri kaya dene manuk emprit wal jarodi lan walang. Misale wong mateni belalang utawa mateni manuk emprit iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Fa alaihi mongko wajib ngatasi wong kimatu te kimai usur ya dinilai di prosentase ya diuangkan dinominalkan kira-kira nilainya pira pantese pira. Au kafaratun ta'amu masakin. Utawa iku wajib ngatasi wong kafarat, tenute bayar kafarat. Wiru jaza saliyane jaza. Iki saliyane sanksi sing pun liwat. Wa in wajada senajan metu sapa wong bu ing ikhlas jaza. Hiya te kafaro iku ta'amu masakin, iku ngekeki mangan pira-pira miskin. Min ghalibi qutil balad saking umume kekuatane negara. Kale wong Arab ya kurma atau gendum, nek wong Jawa ya beras. Iki jenenge min ghalibi qutil balad. Oleh ngekeki panganan mak ing perkara yusawi kang iso madani apa ma qimatal jaza ing nilaine sanksi. Rupane likulli miskinin muddun. Tiap sak miskin sak mud. Sak mud niku rata-rata nak tiang-tiang darani nggih tengene kitab-kitab sak gegebane wong Arab sak menten iki ping kalih. Yo ono sing darane 2,5 kilo, di 2 kilo jare macam-macam tiang darani. Sebenarnya pantes ya, sok sedekah seprapat kilo minyak wong. Oh pantes e. Wa fi qira'atin ing dalam qira'ah fi idhofati kafarah kelawan idhofah lapat kafarah lima ba'dal. Berarti au kafaratu ta'ami masakin. Jadi qira'ah kita kan au kafaratun ta'amu masakin. Sebagian qira'ah di idhofah berarti au kafaratu ta'ami masakin. Jadi di idhofah. Wa ya ta idhofah lil bayani krana bayan. Au adu dzalika utawa kafarohe sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi utawa ing atase wong adu dzalika utawa sepadan iku kabeh misu dzalika ta'am sepadane iku lapakan. Siaman rupane poso. Ya sungguh masani sapa wong ing ikilah jazaan kulli muddin yauman. Setiap sak mud berbanding poso sedina. Wa in wajada lamun metu sapa wong ing semut wajada wong wajib apa dari kamu kono-kono mud ali ing atase wong. Pokoke standar gitu, teng fikih rak ngoten ya. Nak ra iso ngene iso ngene, nak ra iso ngene ngene. Misale kafarah pertama bayar dam, ra kuat bayar dam ngekeki mangan wong miskin. Ada iso digenti poso nggih. Liyadzuqa wabala. Liyadzuqa supaya iso ngicipi sapa wong wabala amrihi ing akibat perilakune wong. Etikola jazai amri, tegese berate walese urusane wong. Alladzi kang fa'ala kang wis nglakoni sapa wong amr. Karo dene wis kaji Islam bedigasan nyaduki manuk doro nganti mati. Iku maksudnya liyadzuqa wabala napa? Amri. Dadi pangeran ku saking adile. Wis kaji wis jare ape eling pangeran ape khusuk. Ana manuk doro waduk ditendang mati. Ya mulane dikon dikai sanksi. Mergo ben ibadah ku fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk doro sampai manuk emprit mboten angsal. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawean nyaduki Salat nggih ngoten. Kabeh ulama darani salat ambek mangan iku batal. Obat ping telu nggih batal. Iku makna batine nggih ngoten. Wis niat salat ya salat ning pangeran. Niat salat bedigasan kupar-kupur obah-obah. Jadi jelas hukum itu jelas niat salat wis fadzkurullaha katsiran. Kudu bener-bener eling Allah sing akeh. Niat haji nggih ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir ya wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa tidak bisa. Jadi Allah itu punya aturan, punya disiplin. Niat kaji ya kaji, mateni manuk barang akhirnya kayak saksi. Niat sholat ya sholat, mangan haram, obah ping telu batal. Itu nunjukno nek agama itu tegas, kabeh ono kudu ono aturan. Aturan. Paham, jadi kiai ono aturane, ikhlas iku. Lho kok ora siap? Lho ini syaratnya yen ngono siap ora siap, Bu. Ya pancen lah ikhlas ku angel, Gus. Lho aja ngedono dana cair ya angel padha angel. Jadi napa? Lah kecuali ora ikhlas hasil sugih sumbut. Wes ikhlas ilang duwe ora medhit. Malah lara ping pindho sampean. Oh, kabeh ono syarate. Nah haram mboten, asal sesuai fungsine mboten. Misale santrine 10 lapor 10, nah itu lapor napa? Itu mereka pati bodoni terus kok sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ulama semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal, mung kadung zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Nggih, ganteni Kanjeng Nabi mergo kapun. Iku Selasa cek moro pasar nggawa dagangane. Mergo beliau itu Al-Bazzar, itu pedagang kain. Tetep Selasane ngantor beto kain tapi dagang kan. Ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Abu Bakar, penting mudi. Ini dia ke pasar dagangan. Biar diangkat jadi khalifah yang ngantor tengok-tengok engkok nak ana wong Islam konsul. Nah, jadi jawab Abu Bakar apik. Iki eleng-eleng den jawab Abu Bakar yuk. Lah iya aku mimpin yo mimpin, lah aku tak pakani apa. Terus pertama sing di ide teori profesional Sayyidina Umar. Terus ana tanah Khaibar, ana tanah-tanah sing waqfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok. Tak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo langsung kok. Jadi dia bahkan berjangka jadi khalifah ya biasa-biasa, tetap ngantor, tetap mau pasar. Terus karo Umar, Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok, tapi syaratnya gini, فليأكل بالمعروف. Ngelola dunyane wong, cek iku cah yatim, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan ya sak kadare. Sak kadare gini ku standar ومن كان غنيا فليستعفف. Umpama kowe wis cukup, nah itu ora usah melok mangan. فليستعفف. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Misalnya kiai kiai kere ana duwe proposal, nek trimo benar kelaparan ya oleh duwe mangan sithik-sithik. Sebatas فليأكل بالمعروف. Tapi nak terus over tuku sepeda motor Pro, GL Pro, berlebihan. Wong duwe rakyat kok nggo tuku Mega Pro. Ayo, mulane mergawe nek dadi kiai ben ora nganggo duit publik nemen-nemen. Iku zaman Umar, Abu Bakar jadi sunnah. Ini ku dipadakno ngelola harta cah yatim. Ini ku ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل napa? بالمعروف. Semenjak itu Abu Bakar pun mboten kerja teng pasar. Gini ku ngelola harta. Tapi kalau cerita malih, tapi dawani duit mana geger, yang nggak cocok ya banyak. Nah, semenjak itu ya terus begitu terus sampai khalifah-khalifah sama termasuk Kesultanan Jogja itu begitu, selalu ono tanah keraton. Itu dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten, kiasnya ngeten, memang seorang tokoh oleh manfaat uang publik, tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Ya dibutuhno wong kebutuhannya akeh lah iku wong kon ngukur nafsune dianggap. Nah, misalnya tuh kayak gini, Pak, aku ora numpak mobil gak pantas. Sing kita ngariki awake. Pak, aku gak mercy gak pantas, itu di ben-ben dadi gede loh. Pertama aku kiai modal gak pantas mundak sepeda motor, sesuk mundak selera. Tapi nak sepeda tua ora pantas anyar. Mergo lagi bar medun dhuwit. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medun sakjane duwe. Tapi kok ya disaur gede proposal ya. Wah, iku malah rekayasa, malah karu-karuan. Aduh, sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini dibakar. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo ana aturane, pas salat yo ana aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah, kowe kok sufi disalahno Quran, iku aneh Quran. Di misalnya ngeten. Kula kumpul cah yatim, misalnya kumpul santri, kumpul madun apa mas Romanto, kumpul ruhin. Kok sok suci nganti dhuwit dipisahno, iki dhuwitku, nah iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Jadi wonten sahabat soleh, ini kisah nyata, sahabat soleh. Kan ana ayat إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم napa? Saking kuwatire ngeten, misale cah yatim. Iki sawah hasil paneane cah yatim, gabahe digawekno. Ngok kurmane didhewekno. Iki sing iku pribadi dide. Tapi akhirnya kangelan, wong jenenge sak omah, misalnya pernah Pak Le ta paman ngelola cah yatim apa-apa dibeda. Misalnya kayak Mas Romanto, napa Mas Madun untuk duit, iki duit proposal kok kotak iki duit kok kerja kotak iki pisan video mungkin kuat tuh. Nak Madun gampang, mergo mesti ada duit mikir kan gak tadi. Mesti satu, ora ana kembarane. Dipisahno ora ana kembarane. Lah, iku tunggal ya, dia kok dhuwur kabeh. Iya ya. Lah, iku saking ati-atine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Yen iku sing disebut sepundi niku jenenge فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم في الدين. Umpama donya mbok campur ora masalah, wong iku ya dulurem في الدين. Wa فإخوانكم في الدين iku lho في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير. Kowe niat ngrumat cah yatim ku apik. إصلاح لهم, tapi konsekuensi dari ngrumat kowe mesti campur. Kados kula ngeten iki dadi kiai. Konsekuensi ngrumat santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah, kok dari pihak donatur percayanya ya kiai, otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula, nak kula kan riskan campur mbek duit kula, kula duit den masalahnya. Lah, terus nak terlalu adil rak kangelan to, Guys. Iki dhuwit kok proposal, iki dhuwit kok pribadi. Dadi bendina kiai rak entek nggo wektune, iki dhuwit proposal. Iki dhuwit. Lah, yen sahabat tanging soleh ngoten, iki wae cah yatim, iki wae ku dibedakno terus. Akhirnya kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan فإخوانكم في الدين mesti resikone ku awor. Itu kancanan to nggih. Kowe nganggo rokok mah nganggo rokokku, kadang gente-gentenan klambi, silih-silihan duwe ku resiko kancanan. Mulai dhisik Quran dibahas فإخوانكم وإن تخالطوهم فإخوانكم. Nah, terus Pangeran uji iman, cuma nak kowe iman tenan yo wedi Pangeran. والله يعلم المفسد من المصلح. Saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana, bener-bener ati apik sing entuk dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge والله يعلم المفسد من Tapi nak kowe pasif yo keliru. Kadang ya banyak kiai yang nggak mau menerima uang proposal, tapi faktornya nggak peduli umat. Umat ada di madrasah ra Allah, gak di pondok ra Allah, gak di sarana ibadah ra Allah. Kata siapa? Tidak mesti baik. Kiai yang anti proposal juga tidak mesti baik, karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kayak gue misalnya mau rumah cah yatim, aku mau rumah cah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat kesufian kan akhirnya orang sing Padha kula sakit mawon saiki uzlah. Kula dengan uzlah mungkin nanti hak adami. Tapi akibatnya gak ngurmat Karena ngurmat ya akibatnya orang hak adami kan. Mbok utang, mbok ngakali, wong ustaz juga manusia. Ya bapak poligami. Ngaji-ngaji tenang dibeli di poligami, resiko lho. Resiko ning rumah-rumah nak umat sugih kalau duwe lah, nak umat ayu ya kalau di poligami kan sesuai konteks. Lah, nek sing melarat rawan di kongkonan ya. Lah, itu tapi niat kita kan قل إصلاح لهم campur ya lah وإن تخالطوهم فإخوانكم mbok campur ora masalah, wong ku ya dulur. Mergo ngoten, resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong, nganggo barangnya agak gelem. Jadi wong nganggo barangnya wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gething? Lagi gething kan? Lah, iku Quran ora bento, mulane mau campur itu bukti gething. Padha. Sampean sok sufi, mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhirnya kowe menanamkan kebencian, itu ngecap mereka wong elek, kowe ngerasa wong apik, ini sini ya ujub. Tapi kowe seneng duit publik terus kedutangan ya setan ora duwe. Ini fakta Quran tuh. وإن تخالطوهم فإخوا. Saiki kowe sing penting nguji awakmu والله يعلم المفسد من Pada akhirnya Allah pirsa endi sing niate islah, yaiku dadani wong akeh, maslahat cara saiki fasilitasi publik, endi sing niate ifsad, yaiku ora mergawe bisnis proposal. Ora duwe dhuwit, dhuwit yo iku. Iku kan ketara kok Pangeran piyambak sing nilai. Tapi sedurunge dinilai Pangeran jadi nilai auditor. Orang nganti ke akhirat wis siap nilai. Oh, saiki ana KPK, ana macam-macam. Tapi yang jelas Quran lengkap ngono iku wis dibuat. Tapi pancen butuh ngalim sing iso bakas iki. Nah, itu jelas ini. Lah ya memang pancen ngoten. Wong Quran itu diterangno بل هو آيات بينات niku mau في صدور الذين أوتوا العلم. Quran itu ketok ilmiah sing bayinat, ketok bener-bener ilmu sing bayinat itu في صدور الذين أوتوا العلم. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku duwe ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Ya bandingkan sing ringan ae kan gampang. Nah, tapi yang jelas kan itu dibakar, di duit proposal, di duit pribadi. Masalahnya kan kita lagi duit pribadi ya. Berarti ada tuku sepeda motor, belajar anaknya itu iku. Wah, aku nerima ini duit, urip butuh duit, kerja apa, pokoknya ben iso mukhalatah, campur ora ono wae to. Lah, nek ekonomi ora campur. Saiki. Lho, pancen ayate ngoten, ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم. Ya yatama ini cara sakniki nggih cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu iku wae wong liya utawa wae publik. Iku cara hukum kiase ngoten. Terus jero-jero. ليذوقا barang sekolah جزاء أمر الذي عفا الله عما سلف apa nyepuro sapa Allah عما سلف من قتل الصيد قبل تحريمه. Saking mateni beburuan sedherek haram ومن te sapane wong عاد baleni sapa wong إليه maring قتل الصيد فينتقم الله منه. Mongko nyiksa sapa Allah منه saking man. Dikandani baleni disiksa. والله wa عزيز dat sing agung sing menangan غالب على أمره. Tegese sing menang ning atase kersane ذو انتقام kang duweni siksa. ممن sing wong عصاه. Ini yang memberikan sanksi ini gone wong sing duraka. وألحق lan den padakno بقتله kelawan mateni الصيد البري متعمدا hal jarak مما sing فيما ذكر ing dalem barang disebut apa sing dipadakno apa الخطأ apa mateni krana itu. Ya alam dereng. Ale.